Matamu delok sik ah. Sopo iki? Kowe lek dadak man lek ala aku ora roh lek. Oh, tak tuh. Ya, iya mah maling pedah. Wis tak limpe kok iso tunangan. Ini ki amas piyen nah nggih ku amas tak telepon payu 30 tapi ra untuk duwe aku. Terus lapa maret barang wis ra wedhus. Wah, cocok iki ana wedhus. Dibengi maling pedas gagal saiki ana wedhus iki cocok iki. Bule dhek yo dipitik barang e. Wedhus yo duwe, maling wedhus kegeden mendingan nang tak jipuk pitik ae kok bengi. Ya. Wis aku iso maling kok. Oke, ono wong tua terus ya. Mana? Pitik sing ono tenggere iki. Antene kok ora ndok-ndok ya. Ada. Ora duwe wedhus sak wis sing penting ramban ame dipakakno apa sing penting. Lah iki tak betane kabeh iki. Wih, apa mas? Iki lho lek golek kesibukan lek. Kok sibukan kok, boleh ramban kok ora gawean ae. Ya piye ora ana gawean ora ndingon-ingon yo golek kesibukan ramban. Kowe roh, iki ngene sapa? Golek lek muli ki lho wong pelite mbah mulane tak buabati kabeh. Di bengi jare ana wong nyolong sepeda lek. Iya, aku lek lha piye wong angele mbah. Terus tak colong video ae lek gen kuapok. Hah? Tak limpe malah aku konangan. Tak krek ngene. Lho, matamu kowe gak roh? Aku iki sapa? Hah? Iku sapa lek? Lho, didelok sik ah. Lah kowe sapa lek? Kenal ora kok malah matak-matakno wong. Matamu delok sik ah. Sopo iki? Kowe lek dadak man lek ala aku ora roh lek. Oh, tak tuh.